Dia, oh tidak. Ning video lah. Apa kok batuknya mau? Senar imut tapi berkualitas. Eagle. Anjingnya apa ya? Murahan Daichi. Ini arep Basarnas gak ada ya gini ya. Beda. Kumpul perenjil. Ada ya jadi arep Basarnas. Arep Basarnas ada ya? Ada ya. Ayo sing ira gawe status mangu mangan kan ning kono to. Lagi oleh to. Mangu mangan ngono ya. Langka. Langka? Ira dapat berapa langka ini? Oh, ora oleh jebul lho. Ora oleh Nyandel tangan. Nah, wis setting tenduk ae. muntran-muntran kae nyandel. Settingnya malah berat. Setting tenduk mawon nggih. Nggih, Gus. Muntran-muntran. Nyantol pesawat. Tutorial wong arek mancing. Ki pelajaran jadi. Salah ki Gus, kudune akeh pucuk. Yuk ngebung. Dindur. Dadi ngisrone yo ling urut yo tekan. Sesuk. Tanggal 2. Wah, iwak iso ngatrang mboro-mboro mborak. Bono mbura ki uteke. Dicelang-celang ke opo nek ra ono kok.